setiap hari. Kita kalau mau konsumsi sayur-sayuran, kita di kebun aja, guys. Gitu nggih, dulur. Habis ini kita masak sayur kelem, oseng-oseng daun pepaya. Oke, Mak. Terang gede-gede. Tapi anu kok daunnya boleng ya? Panganan anu kuwi. Kudu semprot ya? Apa ngono? Iki wis apa? Suwek. Sik kok Panuler kali, Mak. yo masuk. Panuler. Iki kayak gede-gede anu bibitku lah. Bibit sukatku. Lho lombok sing anu kuwi ya jujur ta, Mak? Sing kuwi lho, ana larmu tak empuki, Mak. Jujur. Coba. Tapi selake mati selake kok. Selake mati. Mati 5 lho iki. Gak enak 5 ya. Mati 5. Heeh. Tuh entek koyo ngono. Ora cocok kanggo. Andur lombok kan. Engko tukoke lombok 5000. Jujur aku suwe men ora tuwek-tuwek, Mak. Jujur nek kulon kuwi ora tuwek-tuwek. Kurang ada ya berarti. Yo ora. Kuwi tak gowo. Murung gadah iki. Terong ini sampe iki cukup, Pak ya? Apa kurang tuku neh anu? Apa nih? Nantur neh. Ngendi neh gini kinten? Katurine anu apik kali ya. Nek gak panas apik ora terong? Terong. Terong dolane ya nek panas. Ya ayo, Mbok. Ora ngisor kae kali. Entek iki mah cepet biang entek iki. Pitik kuwi ngopo to, Tek? Pitik nanti ngetutnya nang kebon ngetutnya yang ini. Dan pepaya nang Jakarta tuku lho ya. Larang. Neng omahe entek turah-turah daun pepaya lho lah. Singkong. Entek gak kepakan. Iki dhisik ngopo tak longgar ki suwe dhisik, Mak ya, kene ya. Iya. Rong tahun di nganggur kene sik, Nanti ada diresiki. Ya sak suwe diresiki sak tebange nek gak ngono ya ngono nyerungut wit tok ya ora iso. Kan tebangan ngisor kuwi tok kene ora kene. Oh iya enak lah. Wis gede-gede kan asamu. Wis yo. Enggak karang dhisik ra gelem ngobah wae asine. Nek gelem ngobah kan ra ketang sithik anu, apa wae dadi yang. Bukti nek tanduri pohon, tanduri apa ya urip. Mundur ya. Lah ya. Ndek lombok barang ya iso urip. Enak lombok ora, Pak? Lombok enak Nah lombok ladahe mundi ra ngladah. Marke kuwi lombok dipilih. Oh. Heeh. Kurang ora dong kare. Wis kah. Digoloke, Pak. Ndi kok Iki. tak gawake. Lomboke lho. Bangun ya. Kak lombok iki kan bisa. Ini kupak kabeh lho, Pak. Ya ora, aku dong sawit nak bar kebon mah. Kak lombok. Lombok ya. Ya bar tak paculi mau kok ngi lombok iki lho.
Dan ini lombok kan ijek ini gak mati, sing kene mati. Kene mati. Iki iso ijo-ijo iki. Berarti gak panas banget jadi lombok berarti. Terlalu panas elek. Dengan Ning ngisor kae lombok Mbah. oke ya. Kita main. Ngisor mbok pae burung gak? Urung. Seberat rambut pae kali. Lah udan terus ngene malah udan lombok ya anu lho elek ya. Yo ora tak pengen ndek tamu, enek tamu kae. Oh. Oh gede-gede lomboknya. Yo ya. Engko nek nduri ku urip kabeh kuwi lah jiro lu patmo 6789. Ini ki enek lombok ora? Ah enak arep sikilmu. Iki tak gua wae mak ya. Ndi? Iki ne. Telo iki, heeh. Lombok e lombok. Paresiane ora. Lah kok wete nanas tukulne andek yo ngene, Mak. Emang iya wet nanas e ombo tak ning nggon. Masa? Ya iya. Tukul andek enek mang lho. Tapi yo gen lah iki nanas ijo enak yo. Ora nanas abang kok. Nanas sing ijo lho ngoten no. Anmu ki kabeh. Sore. Udak apa jeneng iki? Kencur. Kencur e. Pak ning isor, Pak. Heeh. Lagi pohon diakar-akar pitik kabeh. Pohon pangane pitik kabeh. Endi? Si diungkek-ungkek. Kini iki semen kae dhewe iki cabe kuwi. Baru nanam sudah berapa bulan iki Mak cabe iki? Sing tanaman iki. Wis metu iki sini Mak lho. Iya kan. Wis metu lho sini yang. Tapi cilik-cilik jang. Katanya lagi. Iki sing setahun dhewe iki cabe iki. Mundoh terus iki. Lha iki tak go mulih di Pak Pacul kene ngene jang. Lha iki setahun dhewe cabe iki ya hedian. Setahun punjul malah ngian tuku. Biasa anu nek harga ya. Yo ora. Apa ya kae? Oh lombok ijo. Enak ya? Iki mak pletus berarti mak lombok kuwi. Sebelum tak abuke ta. Lah wingi mati kuwi kok gubel apa kae? Lomboke gubelane bae mati tibake. Suket ya? Kuwi lho ngarepmu apa ta kuwi? Oh. Suwek kuwi lho. Akhirnya pateni wete suwek. Bagi lombok paten. Tak pateni ya wete suwek ya, tuge wong ngisor jan. Mateni lombok bae ya gubel kok. Lah sing kono ya tak kanduru kae. Tak kanduru. Apik banget lho, Mak. Telu kuwi. Cek jiko tak iki. Iki bibitku ning kene metu urung iki. Wis yang. Lah, bibitku urip. Lho. Urip. Bibit lombok. Beh. Apa nek gelem nandur ya? Apa nek gelem nandur awake gelem iso panen lho. Memang nandure mesti ngunduh ha ta. Daripada tuku rek. Iki beda nggubetnya. Wis tak pateni tapi ngisor. Tapi endi, Cuk? Wis lemes ngok ya. Tak pateni abe wit ana wong ngisor ya, atau gelian. Ngok garing. Oh, kuwi lombok sing ijo yang kuwi kono ae. Kok beda-beda dadine Mak ya lomboke. Padahal satu bibit iki. Apa beda nek kuwi ya? Kok ora lemu tuku? Mungkin wis sing tuku ae iki. Kan iki sing tuku iki kabeh iki lho. Tuku iki. Apa jangan-jangan iki sing lombok ijo iki? Iki mone mati iki wingi. Kok gubel apa iku? Lho urip nek. Embuh kuwi. Kok gubel kok. Lho ya, entak iki. Dina. Ya entek. Ijo iki paben apa ya? Kayak gede sik no. Iya. Hah? Jeblok. Ya kena udan.
Memang ya lembut udan. Nek udan ki anu gampang jeblok. Dhuwure ra mbete ora ta. Lah mbuh aku nandur apa wite kok dhuwur apa ya? Tandur pohon wite dhuwur. Tandur lombok dhuwur-dhuwure ya rana ya. Urung tuwek nek kuwi. Heh? Urung tuwek. Jenom iku. Yo. Wis. Ana ing ngisor nggo lalap-lalap ngono. Lah kan ning kono akeh kok sing gedhe kok. Iku lho ya. Oh sing lalap engko. Mak sing keluar mah yo. Lah iki tak nduri pohon kabeh wis urip meneh yang lho. Entek tak peki. Tancep kene yo urip tibake. Kok penuh koyo banyune. Penuh. Iki siram-siram nek kok nek kene banyu. Wis kates ana kakak kuwi. Kata anu pendek kuwi anak buah ya gen urip sik no. Sing daun-daun kuwi wae. Kembange ta? Daune kates apa nih? Kembange sing kembang kan gak berbuah ta kuwi. Sing berbuah iki gen. Iki tak besiki wae iki lho. Lho sing anu kan akhirnya buah neh mak kuwi. Itu to no, ketok semono dhuwur. Pohon bareng ya dhuwur ngomong ya. Wis iki anu sik kok. Lah ya kena anu. Iki mati entek ya nih, tuwek kali. Iki? Oh gak wae. Heh? Ceklek nak tatune. Oh. Oh kuwi lombok kabeh bareng. Heeh. Nek abang siji kali. Hah, kene bibit e? Hah? Bibit e. Tok nek mak. Larang. Hah? Kene lah kok metu sih yang ngono? Cilik lho. Lah ya ngono metu ya. 1000. Lho kuwi lambok dhuwurne kuwi, lambok ijo kuwi. Oh, itu dijit. Ah, ambruk ngono kuwi. Piye Pak iki? Ayo ngalon. Gedang diopeni apa? Pohon badung wae saka ngisore, bibit e sana. Hah? Ya andure ning kono ndek kuwi. Ngarepmu kuwi. Ngene urip ning iki pakan pitik ya. Pitik iki ngetutne wae dipakan. Nah, lombok sing gede. Lho, tuh Mak. Mak teletus. Gede tenan lomboke. Iki jas tenan iki. Lombok iku gede-gede. Kubet iki lho. Tapi kan sak tugel iki ora garing. Marem tenan lomboke. Iki gede-gede. Sing bosok-bosok jeglok iki anu, Mak. Gak iso tukul ya? Iso. Buang ngono, nukul ya ngono. Siapa tahu nek tuwek tukul iki, Mak. Wis ta? Wis. Itu lho enak ora? Entek kae kan. Sing ngono, Mak. Kono gak enak, Mak. Ambek larang apa tuku telur saiki asret. Kacang panjang wis mati entek kuwi. Saya ndek tak kelo asem. Entek nggak. Telu tak kelo asem ndek. Sandurine ora kacange. Endi wine entek pengen pangem tikusno. Oh iya ya. Makanya kok nemu ngisor wae jane. Pager ya. Ya, Pak. Pager. Kuwi di pager gini gitu. Apa ngundang wong bayar 100 nang sini ya? Magri kuwi. Ndi? Pun iki kono, pager ono kaya pintu. Tapi tek ono rumah ya. Lek rasa kon ngentok awet apa ya? Pring. Ya yo gemrang iki. Magri wae. Metu. Kusang, Mak. Jangan mlebu, Mak.
ana sing mlebu ra mau. Sik bate-bate iki anaknya. Nih. Kita ngambil daun pepaya, terus ini bunga pepaya, cabai, apalagi nanti yang kita ambil itu di kebun ini. Ini setiap hari kita kalau mau konsumsi sayur-sayuran, kita di kebun aja, guys. Gitu nggih, dulur. Habis ini kita masak sayur kelem, oseng-oseng daun pepaya dan bunga pepaya. Ayo metu. Ayo metu. Apa ambil aku dune sediane pakan terus ngono kali ya? Ini tidak nyala tuh. Ora mau nyalakne kali. Kok ngarep? Oke. Di pagi hari beginilah pemandangan di perkampungan, kampung desa. Nah, di sana banyak ini apa? Bayem, terusan singkong. Ini daun paya, ini daun paya kembang ya Pak ya. Ora berbuah iki Mak ya. Iki bu kembang abeh Pak ngono lho. Iya tak pakai ndek. Lho. Ben iki Iki sayur kabeh. Calon sayur kabeh. Lombokku mati sene kene lho. Urip sene nang protol. Ya, Mak. Lombokku urip sene protol. Ora gen ngono bae gen. Gen ngono bae ya. Malah mbok ireng ngene mah. Ndang lek losok kon gawe kan. Apa iku? Ager iki lho.